Mulai nanjak, guys. Jalannya mulai menanjak-nanjak, guys. Pokoknya dinikmati aja. Awas, ada tikungan. Tikungan, guys. Siapa ini yang ahli nikung? Yo, guys. Di depannya ada tanjakan lumayan, guys. Ayo, Mbak E, Pak E. Selamat bekerja bakti. Jangan semangat, Pak E, tetap putus asa. Nggih. Terus suwun. Ya. Yo. Konsentrasi, guys. Biar enggak ingat. Ya begini ini jajinya. Kalau sok belagu, sok ngebut, kalau bahasa Jawanya sok kemaki, cah kemaki. Gayanya mendahului temannya. Pada akhirnya ambiar sendiri dia syukur. Bongkok rak kowe. Kapok rak. Kapok kowe. Syukur. Padahal mau ki sehat bugar lek pas mandek lek. Ayo paling kepancing ngarep mau kecepatan aku ngerti nggone. Pas mandek ning kene video kanca-kanca ki sehat bugar. Barambung video ki mak les-les biasa. Makane aku nek tanjakan dhuwur. Biasane ora langsung video lek. Kamu kok video? Lah piye wong ning tanjakan sing ngarep burung entuk ya. Biasane aku wis tanjakan ngarep dange golek tanjakan sing ngarep sing luwih apik okeh dhuwur iki. Aku tetep tak genjot. Tapi karo nuntun rak mandek.
Wis.